Friend, welcome back to my channel. Langsung mulai wonten ing channel kula menika, inggih menika channel at Parwis, channel channel wong Jawa, channel paling bisa, channel paling kupuk, channel sak uni-unine lan josa geto tetes manfaat. Pripun kabare batih-batih sedaya mawon, mugi-mugi njenengan badhe diparingi kesehatan bagas waras lan diparingi rezeki ingkang kathah halal barokah. Amin. Amin. Sira tau wonten sira tau jedul ning ngalam YouTube channel iki Friend, iki mergane yo wingi sik akeh garapan sik. Yo ngrampung ke iki kahanan omah simbok alhamdulillah yo iki sithik mbok sithik wis rada bentuk mbok yo kahanane lho iso dicek Mbah Komar kahanane yo isih ndruweng urung rapi iki Pran yo dimaklumi soalnya isih omah anyar ge iki urung rampung barang ge mergane urung koper resik-resik besok yo nunggu liyane iki ngarepe yo isih momplong ning alhamdulillah yo wis ayo. Alhamdulillah. Sek. Alhamdulillah kahanane omah sibuk iki, Pran. Siap. Siap. Wis kena nggo godhog wedang. Kena nggo godhog wedang karo nggo edang tiwul. Kula ngaturake matur sembah nuwun kagem bathe-bathe sedaya mawon ingkang sampun ndongake kula. Alhamdulillah niki saking dongane njenengan sedaya mawon iki omah sibuk saged diparingi lancar anggene lembangun nggih Mbok. Mriki Mbok. Sakriyen no ning arep kamera iki. Ala tilik-tilik kahanan batik. Halo. Matur nuwun, batik-batik semawon waduh, malah junjing. Pripun Mbok? Bunga. Wis saged aja pemain iki. Seneng. Alhamdulillah ben si Mbok wis seneng gek iki yo karo nunggu gedhe ya barang. Iki kan ceritane si Mbok iki pengine omahe omah jaman biyen, maksude omah model kayu ngoten Mbok. Omah-omah jaman era bahula. Soale ngapa Pran? Soale ya segenah iki pertama nek omah-omah kayu niki menyatu dengan alam. Oto Mbah Kemar. Sing kepindhone barang iki ya ikone wong desa, sing ketelune ya nggo pengeling-eling, maksude nggo tombo kangen karo omah sing biyen sing wis dimbrukke wingi. Ya sepokoknya alhamdulillah Pran, kula ngaturaken matur nuwun iki kagem dungane bathe-bathe sedaya mawon alhamdulillah iki saged diparingi lancar nggih Mbok. Oke, ayo kita lanjutkan cek-cek kahanan liyane. Ayo Mbok ben gotok wedang sik nggo nyeruput-nyeruput ginastel legi panas kental. Karo gotok kuwi wo lah mrisih arek gotok kuwi barang iki nggo macet kok Pran. Ayo cek kahanane sing ngarep mar. Kita cek dulu Pran. Ini adalah tampak depan omahe Simbok, Pren. Iki lebare 8 meter. Ge iki tampak saka ngiringan. Iki dawane omah saka ngarep tekane mburi kuwi 12 meter. Nah, ge iki bagian jero omahe Simbok, Pren. Iki ya kahanane isih kaya ngene, isih merengong urung kaling-lingan. Iki mergane isih nunggu pesenan gedhek. Dadi omah iki sesone wis dadi to Pren. Kuwi kotangane boto abang, gek ndhuwurane gedhe gias. Ya ben odo Pren, ben mutruk karo ragangan omahe. Gek iki bagian pawone Pren. Ya saka niki Pren kahanane wis luwung. Neng kene nggo godhog wedang karo nggo adang tiwul. Untuk yang bagian terakhir ini adalah emperan buri omah Pren. Iki panggon nggo layah-layah simbok nek bar seko ngalas. Plan wedi. Angga. Kuwi Mbah Komar. Mari merapat. Saiki kita review dulu ndak. Iki pertama-tama kita review gebyoke sik. Ya alhamdulillah Pren, iki entuk warisan saka Mbah Buyut dene gebyok keneng dinggo lawang ngarep omahe Simbok. Iki jarene gebyok iki umure sahabat punjul. Wong Simbah Buyut kumbian iki le meninggal jarene iki taun 56. Aku yo urung lair Pren kowe. Iki yo gedhe tenan gebyok iki. Iki dhuwure we lawange we meh 2 meter ya iki. 2 meter. Meh 2 meter iki dhuwur tenan lawange. Nek di 12 itu kan dhuwur kono, lho Mas. Heeh. 2 meter 70 maksud kuwi tak tak etung 2 meter 70. Ya ayo do dicek nang jero kene, Mas. Iki nek gebyok sing bener-bener gebyok zaman biyen kuwi
jari ini lho Pren, guru jari ini lho, aku tidak ngerti ini ya bentuknya ya kayak ini gitu. Jari ini model-modelan ini kayu ini ditatah apa dipetel petel. Jadi ini orang halus. Orang iso halus. Model petelan ini. Soalnya ya zaman biyen kan gamane urung canggih to, Pren. Urung canggih. Mangkane ya ya kaya ini iki tekstur dari sebuah gebyok tua iki mukae. Yes, lotong. Lotong karo lowong. Karo lowong. Kena nggo mbunteti omah ben ora kurimen. Iki lanjut review sendelone, Pren. Ini ya dinai warisan apa? Sagak ya peninggalan saka Simbah Biyen. Iki wingi tak gerajake. Iki tak kon garapke di slamet. Nggo gawe cendhela iki gawangane. Iki nepe. Kok ya gandeng ben odo karo si gedung ngene to ya. Siap. Ben odo kan dadi model iki model-model klasik jari ini. Jari ini. Saya mau dulu kasih kan jari ini gini, Pren. Jari ini modelnya ruji-ruji ini. Jadi ini model-model seretiak ini. Ya kena gue buntuti badan, bener masuk angin. Alhamdulillah dah, ini pengile kelumpuk-kelumpuk, nyeleng ini kelempit-kelempit. Bisa cemandal gue tuku botok. Iki botolnya kayak Kang Sile ini dulu. Alhamdulillah, Pren. Alhamdulillah. Iki botol yang wis ditemplake. Iki bentuke kene iki alhamdulillah ya iso peneng dienggo kotangan. Kan iki kan botone kan dienggo kotangane to, Pren. Nek kotangane botol gek ndure susu iki gedhe. Dadi dene kotangan iki ben kukuh bakuh, ben ora kiyot, ben ora eyek. Eyek. Iki lanjut slintrune iso kena nggo nyiget-nyiget ngarepan kono kan rencana kan dene iso ya gedhek. Gedhek iku tangan gedhek. Nah, iki slintrune nggo ngarep mbuh pojok kidul mbuh pojok lor disesuk nggo dekat pesolatan. Karo kaya barang kaya ning slintru, kaya slintrune malah luwih tuwa kaya Mbak Umar. Iya, slintru zaman baru lagi kan. Tak dikibar. Iki wingi ceritane iki budheku iki delalahno duwe slintru sing wis ora kanggo ya kurang pawon wingi ora tau dienggo. Di alhamdulillah tak tembung. Yos keneng-keneng rego pira ya wingi. Nominale dikit bae. Sing penting slintrune ning kene. Sing delalahno wingi pas kok slintrune iki lho Mar. Oh. Barang kita shooting ini nih mbak Dibu. I video ini cek Pren. I selintru nih Pren. Selintru akan kita bawa. Selintru tua. Tahun berapa deh ide? Tahun berapa selintru nih? Berarti aku rong lahir. Ki jari sendiri rong lahir ki. Saking tua es selintru nih. Sang duwe slintrune Desumi. Budheku iki, Pren, peninggalan zamane Desumi rong lahir. Nah, rong lahir mbiyen kowe, Dek? Lah iya, wong duwe anu apa? Nah, iki wonge sing kuna iki. Iki wonge sing kuna. Duh, cagak-cagakane iki ya cagakan lawas iki, Pren. Sembuh seketahun piro iki? Cek dah, cek. Ini slintru jaman baula dengan Pren iki. Lho. Ora motif apa iki batrek apa nek ngono iki. Motif yo dinggo apa ya? Yo ganteng konsepe konsep jarine klasik. Dadi ben odo. Ono odo. Ben odo. Ora geseh ngene kok. Ora geseh ngene to, Pren. Iya. Nah, iki tak kenalke denah-denahe omahe Simbok, Pren. Iki denahe untuk omahe Simbok, iki sing ngarep kene iki iki momplong niki ruang tamu. Ruang tamu. Di tiga jembar iso nek lola laline acara rabiku ra kangelan nyewa tenda. Langsung do masuk kabeh. Langsung masuk kabeh. Iki pintu masuk ke dalam. Iki ana kamar juga niki, Pren. Lawang.
lawang iki kamar Simbok. Lawang. Yo lawang. Ini sok kamarku karo bojoku ning mbuh kapan ora ngerti bojoku lek teko iki kapan dijodone iki mukae mar. Iki gawangan kayu-kayune iki kayu asem londo. Kayu asem londo. Dadi omah iki kayune campuran, Pren. Kayu jati eneng, kayu maoni eneng karo kayu asem londo eneng. Nek sing dominan iki jati karo maoni. Iki jati. Sing asem londone ya gunung gawe larang-larang niki gunung gawe gawang-gawangan niki. Oke, saiki wis tekan emperan buri iki, Pren. Bisa kita cek Mbah Komar dari sudut utara sampai sudut selatan. Bagaimana kahanannya? Ya kok niki, Pren, kahanane. Oke. Prisi. Ini di sini ada tempat penampungan bahan bakar yang rencak-rencakan kayu, Pren. Lalu di sini ada tempat layah-layah Simbok. Ke tempat nggo topo Simbok ini. Iki lanjut review lawange dah. Oke, siap. Lawange yo gandeng jarine klasik, jarine. Mangane lawange yo era-era jaman dahulu, Ibran. Iki sing kene nutup, sing kene model ruji, iki rada merengong. Merengong. Iki sing nggo nyekeli ya ning gelang mesine. Iku lho. Endi? Kira model-model jari ini mah biyen tak ngene iki to Mar. Sekelane nggo lawang iki. Iki barang bisa kita cek jubine. Jubine masih. Ini jubin alam. Masih tanah. Masih tanah karena kita ingin menyatu dengan alam. Makanya ada perbedaan antara dimensi emperan dan dimensi pawon. Dene pawon tekane ngarepan kono iki peluran iki kan, peluran semen. Nek sing emperan ini tak khususkan pokoke intine tak gawe lemah. Bener-bener ora tak latak semen rapak plaster ini soalnya yo benen yang dimensi hawa-hawa zaman bahula. Bahula raya. Oh, Temar. Ini kita lanjutkan. Ini ada pernak-pernik tinggu omahe Simbok Ibran. Iki jarine iki gandeng konsep iki ben gadro, konsep klasik muke jarine. Nah, ini di sini kita cepakkan iki jarine iki jenenge kursi babon angrem. Bisa dicek Mbah Komar? Ya bentuknya begitu meligi. Meligi dan melinir. Tingkul. Jagone wis mati dibelah dadi kelawu. Iki mejane, Pren. Lho, mejane. Mejane begitu mungil. Mungil ini dan sangat takerane nggo wadah. Sangat gemi. Gemi. Karena begitu mungil dan kecil. Ya kok ini jenisnya pas aneh kursi babon angrem ini seperti ini. Tapi ini sudah amat begitu Yami citut. Untuk ini buat beda. Ini kita buat dulu Mbak Komar. Ya siap. Ini ya, kita siap. Sambil dekok teh ginastel. Legi panas kental. Siap. Wedang ini sih mungah-mungah ini Bran. Mungah-mungah bertindak seko panggangan. Kopang jangan keren tawon keren. Kita jok lagi Mbah Komar. Siap. Kita berikan yang terbaik untuk sore yang amat bijak. Bijak. Mari kita menikmati sore dengan hal-hal bijak dan tauladan. Tauladan. Oke, Pren, karena review rumah Simbok hari ini sudah selesai dan badan kita sudah galgil, ini wetenge sendangi wotengen. Ini tentunya kita membutuhkan asupan gizi. Mari kita cek. Cek. Ini hasil menggodok uwi Simbok bagaimana nih? Apakah matang dengan sempurna ataukah renyek? Kita cek. Wow, itu gempol. Baik. Bagaimana, Pak? Sudah matang kah ini? Mari kita sentingan dulu, Ben. Oke, Mar. Merisi. Kita kerucutan dulu, Ben. Ini adalah hasil Simbok menanam uwi di perkebunan kita. Muah-muah ini bro. Nampaknya tepat sasaran. Ini matang dengan sempurna kawan. Suntak piring. Suntak piring ya orang apa-apa. Kok ini apa ya? Ini malah kalau main banyu ini penatos. Oke, Pren, mari kita review dulu, Pren. Ini dang-dangan kuwi yang didang oleh Simbok Bendita. Digodrok. Direbus. Bagaimana kita cek dulu apakah ini benar-benar matang dengan sempurna
atau hanya ilusi belaka? Mari kita cek. Mpris, wih. Kaya mencuali. Ya, mici tuh. Ya, mici. Gak mau, kandeli. Gak mau, kandeli. Gue, Bran. Kandeli. No, kandeli saya ngamuk. Wih. Hasil dari jerih payah Simbok yang bercocok tanam di perkebunan lahan rumah sekitar Simbok sini, Bran. Ini terbilang sangat rikul. Dan Demes. Untuk sore hari ini, untuk di sore yang amat bijak ini, Bran. Karena sore hari ini suasana begitu lembut dengan cipratan-cipratan air dari langit yang amat tauladan. Tauladan. Gak? Jadi aku kesetrum. Terus siapa? Kanginan bisa. Kanginan dari meriang. Kanginan dari meriang. Ini dari meriang kanginan. Suruh aneh, Bran. Teh, ini astrol. Lagi panas kental. Langsung ke mempiar. Padang sih bilang. Iya, ini penutupan rong nih. Ayo. Terus gandeng hadis ora. Dino iki wis rampungan, Bran, nggih. Kula kalih simbah kalih Mbah Kumar tak pamit riyen. Dan jangan kemana-mana, tetap di sini, tetap tonton channel kami karena besok di video-video yang akan datang kami akan selalu menyajikan video-video terbaru untuk njenengan sedaya mawon. Di saat derenge pindah meleh, pokoknya kula ngaturaken matur sembah nuwun agem dungane bate-bate sedaya mawon. Niki kula saged diparingi lancar anggene bangun omah Simbok, pokoknya nggih kula mboten saged balas napa-napa namung saged ndongake kagem bate-bate sedaya mawon. Mugi njenengan diparingi kesehatan keselamatan, diparingi rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin Allahumma amin. Kula kalih Mbah Kumar kalih Simbok tak pamit rumiyin dan salam akhir dari kami. Salam pas duluran, salam kebatian, salam saka wong Gunung Kidul. Matur nuwun.